Nggih, katur Pak Slamet rumiyin, parkantur mangke keluarga Baryagung Bapak Dr. Ibu Sutari, ugi parkantur betalipun Pak Slamet mangayun. Matur suwun Mas MC, lagunipun Stasiun Tugu. Stasiun Tugu. Kinarap campur sari menapa dene dangdut? Digarap mes manut Mas. Pun derek mawon, saya kadang-kadang mereka pun rincangi mangke Pak Slamet. Ingkang dereng menika ingkang ler piyambak. Menawi badhe milih nyumanggaaken. Mbak Rinti sing ndi, Mbak? Sing ndi? Omah Dater. Oh manut. Lernya Mbak, Mas? Ler piyambak. Nggih, Dik Salsa. Salsa wae sapa ngono kae. Nggih, Dik Salsa. Laganipun lumantar Stasiun Tugu katuraken. Ya, Bu. Golek diduk. Selamat menempuh hidup baru kepada Mas Anggi dan Mbak Kokom. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk putra putri ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Rezekine kathah lancar lan barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih, kabar katuraken Stasiun Tugu. Kadang-kadang Amber Production.
mbok bilih tanduk malih nyemanggaaken. Omah daster mau request-e apa nggih? Dangduti Mas. Nggih, sendika dawuh nyemanggaaken Cuma kamu. cuma kamu. Omah daster request-e cuma kamu. Nggih. Mereka